nalikane biyen ngatarake longamu ora krasa bisa suwe ra ketemu antarane tulung aku lan gadiri lopo netes aku sing bakal ngusapi madep mantep gon bakal niat lungo kanggo cukupi bebrayan kali wismo ning rangiro jebule malah mentolo kabar kowe sringko karo kanca antarane tulung aku lan gadiri nggonmu pamit lunga bakal mati ngati kadiri lomo netes aku sing bakal ngusapi papastene aku kudu kaya ngene mbok yo eling marang janjimu biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapke wong kasane gawe kelo salawase putra Aji Sakti ada Vina Production matur suwun ada Prima Video Shooting matur suwun juga. Ada Galasika FM 101,3 MHz. Diri gonmu pamit lumamu bakal nganti-nganti antarane tulung aku lan gadiri lumu netes aku mung sabar ngateni papastene koyong ini mbok yo eling janjimu dek biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapne pungkasane gawe kelo salah
Sakti. Thank you.
Sanding dengan kekasih barumu. Apa tak terima kan di ikhlas legowo sing tak karep kowe ra disia-sia ben cukup mung aku korban janji manismu utian bedek kang tadi saksiku utian bedek kang tadi saksiku oh
sanggup iso nekadung tanpa riko iso jaluk sepuro do Gusti tolong kula dikuyato ngadepi cobane urip nang kula sanggo rasane sing sanggup iso kadung tanpa riko iso njaluk sepuro sing mungkin son baleni mane bagian untuk Mas Endot mohon untuk naik ke atas panggung sebentar Mas Endot piatin riko dadi gelo mergo ison wesuloyo ungkasane ison riko tinggalno saiki mburu riko iso jaluk sepuro duh Gusti tulung kula dikuyato ngadepi cobane urip nang kula sanggo rasane sing sanggup iso ison jaluk sepuro sing ayu rupane
yen nangis ndak ilang ayune, tak kadang-kadang bisa urip mulya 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 dadi yo wanita utama luhurke asmane wong tuwa dadi yo pandhekare bangsa wis cemeneng anakku kae bulane dadari kaya ndas buta ngilani dari koyo dinda sing pringisi arap goleki cah nangis tak lelo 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 Jamana ngojo bicer nangis tak ombyan sendang batik ngawo ye nangis mondak bapak Bopo kang jemening dasar mak larang ngaso dipun sang kiai sama diman ya sang kiai sedulana mobat mabit mobat mabit mobat mabit beda operator dona ki prabanya para putra yuk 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 ci ya yuk ya hai sos Yo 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 ya yo yo ho ya yo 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 es ho ya Jesus ya ho ya yo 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 Yes! Huh, yeah! Jesus!
Wirana Gesang Pati Pujanganong ya Pujangga Anom Sekti Mandra Gure sing palugan kang anadyana lamatu sing nratanda bayang sang Dewi Sekrama Siwi Yo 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 Hey Chas Yeah Yo Yo Yeah Yeah Yo Ya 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 Hey Ji Papa Yo ya. Yo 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 yo. Risang pati pujanganong ya pujangga anom Sekti mandra guna sing palugan kang anadya antara patuju ing tratandha Boyong sang Dewi Sekrama Siwi sang Dewi Sangga Langit Kalia kalia Dinda Ira Lir kadya sing kalapa sapeta mengko satinda kendala Pairo Yo, yeah, yo, yeah, yo, house, yo, yeah, yo, yo, yeah. Putra Adi Sang Yo Yeah Yeah Yo Res Brr. Ayo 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 Neng ngerti kuwi ayo Yo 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 Chi Ro Lu Ho Ya Ho Ya Chi Loro
nimo. Yo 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 yeah yo Putra Azaki Yeha Yehe Ha ha Yehe Ha ha Yeha Yo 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 Lo Yo yo Heis Sampai nengke sang pati pujang kandeng ya pujong ko anom Sinandra sepi montro bunen sing tayo bon Ika nganet yo anu lama temu sing teratan toho Boyong sang dewi sengkromo si sang dewi soko langit Yeah Yo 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 yeah Yo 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 kita hidup yo hey ha hey ha yeah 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 yo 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 hey hey ha no sauce Baraka Putra Adisakti Yeah Yo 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 Heis Heh ya Hei Was Hei Ji Ro Lu Heh ha Heh ha Hei Ha ha Hei Ha ha Ha. Oh. Yo has. Lo. Lampai nggih sang Maha Patri Pujang Kanong ya pujang to anom. Ikang ana dya ana lama to sing pratanda boyong sang Dewi Sengkrama Siwi ya sang Dewi Saka Langit. Kalia tindak ilalir kadyo singa lupo Yo Ya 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 Yo Has Ya ya Yo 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 yo
Loko siji yongkir dudune pancen kuwi glendonge putra Aji Sakti os audio matur thank you kerja barengnya Sakti hey.
Nyugger damu dudono yen pancen kowe blondonge putra Aji Sakti os putra Aji Sakti lanjut ger was kok apa-apa piye iki mau putih larane iso dadi abang iki beda ngono malah mbok endi aku ngene ini apa apaan itu tadi
aja diketok-ketokne to. Kowe ngerti apa ora? Jombang kuwi kotane wong beriman. Lah mau ketok-ketokne ya ora gelem. Tapi kan sensor. Ketok mecotot no. Lah iki sare langsung deloken lho kalo. Di tak kamerane ndi lho? Kamerane ndi? Oh, kamerane ku jangan. Padahal lek bayi lah sing delok ora enak iki. Ya iya delok kok pernuanmu ya ora gelem to nono. Kenalan dhisik jenengmu sapa ning kene? Nyapa ya loro. Teko omahe ndi? Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh. Piye mboten wonten sing jawab iki? Padahal iki sik mang pas awak mratekne ngono ya. Coba masih sing nggih iki lho nggih tas iki lho. Aja dicekli Mas, gak bakal mimbar Mas. Tenang Mas. Lho Mas. Lho. Ojo Mas. Kayak wis lek ademen. Apane? Tangane makane digoceki. Oh. Kenalne sik jenengmu sapa main ndi? Jenenge Badrus. Perkenalkan nami kula Pak Eno. Saking Kediri Kota Tahu. Lah dalah. Nyonyor ta ki? Mbare bar gojoki ngenang ngene malah ra takok wonge. Genti kok e. Jeneng kok sapa jeneng mau? Jenengmu Pak Eno nyapa? Ah, no. Bu niki asmane Pak Eno. Lek semami teng Kediri biasane dipanggil Pak Eno Pentil. Lah kan kowe kan ketok gedhi lah kanca-kancane kabeh kuru. Kancane omong kok e. Kabeh kuru lho Mas, adik sik Mas. Mas, adik sik Mas. Ya lek ngene-ngene iki dicelok pentul ya pantes. Ki pentul. Lah. Lha masa sakmene gedine celok pentul. Iki ta jenenge kopen to makane lemu. Masa tenane. Setra to karo makku e. Setra to apa? Setra karo letong. Apa murung perkenalan kok iku mlaku. Ora roh to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Paling gak mbae sing kerudungan biru kaya aura kasih kae jawab. Daripada amrah sing jawab. Asma kula Brodin Entop. Brodin iki wonge endi monggo? Walah. Kenal no. Saiki aku mau jujur wale ngetok ngene konoanmu. Saiki tunjukkan kecerdasanmu. Kowe mau jare arep mbedhek aku. Arep kaya nyanyian piye jajali. Sik. Emang ngguri gak enek. Onoanmu ora enek. Oh iki idune mikir loro nek. Nyanyi idune mikir loro. Yuk ngene. Wayahe. Oke, sik to. Aku tambah ambekan lah. Le. Ora muni nek le. Wah, muni. Sik. Piye? Dik. Pak, ayo kok, Pak. Pak, Bu, ten mriki wonten pabrik gula wonten apa mboten? Oh mboten wonten leh, wah enak ini Kediri leh panggil. Aku urung kok dang ini jadi kan enak pabrik gula. Oh ini tau? Iya.
tebu digiling dadi gula bojo ayu nyepai tonggo jojo enom bojo elek mas ya ora popo. Bersyukur marang sing kuwasa. Bojo eleke disyukuri le. Dia nyapu ngintan. Nek wis tuwek mas dang patenono. Ya ora oleh to lele mosok tuwek tuwek dipateni. Kowe duraka kowe Mbak duraka lho Mbak. Lah kudune piye to le? Ya buta ora. Tebu digiling dadi no. No. Poh tentarane kene jan ra umum no. Poh tentarane PG ta. Oh no. Lambene yang membran. Ayo betul. Aja ning ngono to no. Lah kudune piye kan tebu digiling dadi kula. Bojo ayu jare nyapa i tonggo tak bojo elek mas yo ora popo tuntu nek wis tuwek mas tuntu dang ora gem ngamen ning Bang Jo kono ae aja ngono to nono awak dhewe iki ning kene menghibur menghibur iki sing genah aja gawe kaya ngono. Yo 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 yo. Ya Mbak aja ngene Mbak aku yang duwe. Apa no? Iki lho. Oh, iki lho. Apa jajal? Rupa, rupamu ayu aku seneng. Oh, aja kaya ngono to Lele. Lah wis ayu e muah Lele. Yo iya. Lah iya ya gelem andene kok. Ayo. Omongan cah loro nggih iki lebih ngrungu kabeh. Rokok iki rokok sik. Ah rokok rokok aku lumayan urung. Oh ngene ya sedhe. Digoleki duweane ra bales iki. Mas Tio iki piye to Mas Tio iki? Ah kan ora ro kingko tanggung jawab sapa ya ora ro. Yo, Paroko Putra. Yo. Ya tiara. Malah dadi boxing ning kono. Ya. Waroko. Putra Aji Zakri. Hup. Yo. Ya, Tiara. Yo.